Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing media pembelajaran YouTube channel SMK Bhinneka Karya Simo. Sugeng pepanggian malih kalian Ibu Emmy I. Britania, guru pengampu mata pelajaran Basa Jawi kagem kelas 11. Wonten wetel menika Ibu badhe nglajengaken materi bab sesora. Monggo sinau sesarengan. Saged dipun tingali menika tulodo gambar nindakake sesora, nggih. Sesora utawa pidato yaiku micara utawa nglairake gagasan, panemu, saran lisan ing sakngarepe wong akeh. Ing materi sesora pidato basa Jawa menika, Ibu badhe medharaken jenis-jenis sesora lan struktur sesora. Monggo kita bahas setunggal-setunggal. Jenis-jenis sesora utawa jenising sesora wonten sekawan setunggal sesora lan medhar sabda. Sesora lan medhar sabda yaiku tetembungan kang digunakake kanggo apa wae kang sifate umum tumrape micara ing sakngarepe wong akeh. Kalih, ular-ular utawa wursitawara yaiku sesora kang ancas lan isine babagan kautaman utawa pitutur. Kalih, atur pambagya harja yaiku sesora kang ancas lan isine kanggo nampa rawuhe para tamu. Sekawan, tanggap wacana yaiku sesora kang ancas lan isine kanggo nanggapi ature pambagya harja. Nggih, ingkang pungkasan menika wonten khotbah. Khotbah yaiku sesora kang ancas lan isine mligi babagan agama. Kalajengaken rantaman utawa urut-urutane sesora. Nggih. Setunggal, salam pambuka utawa uluk salam. Kalih, purwaka. Ing salebeté purwaka wonten ngemut atur pangurmatan. Nunjukake puji syukur marang Gusti lan atur panuwun marang para tamu. 3. Surasa basa utawa isi. Wose sesora bisa tanggap wacana, bisa pambagya harja. Uga bisa sesora liyane, isine andheran bab kang diwedharake. Sekawan, dudutan utawa ringkesan isining sesora. Gangsal, pangarep-arep lan pesen. Isine bab-bab kang dipesenake kanthi anane sesora kang diwedharake. 6. Wasana basa utawa panutup. Isine atur panuwun lan nyuwun pangapura tumrap sakabehe kaluputan marang sesora kang diwedharake. 7. Salam panutup. Wujute atur panutup.
Kalajengaken bab kang perlu digatekake nalika maca sesora. Nggih, setunggal basa. Basa kang digunakake kudu cocok utawa laras karo apa sing diadepi. Kalih, busana. Menawa sesora prayogane migunakake busana kang becik lan sopan. 3. Swara. Liramaning swara sing kepenak dirungokke, ora kebanteren lan ora kealonen. Sekawan, solah bawa utawa tindak tanduk. Solah bawane wong sesora kudu mantep lan tetep madep marang pamriksa. Tangan ngapu rancang, ojo ndingkluk lan ojo ndanga. Cara maca sesora. Setunggal, maca. Nindakake sesora kanthi maca teks kang wis disiapke sadurunge. Kalih, ngapalake. Yaiku nyiapke teks sesora kang jangkep luwih dhisik sadurunge nindakake sesora. Banjur diapalke. 3. Ekstemporan. Yaiku nyepakake tulisan kang dadi ragangane utawa cengkorongane sesora. Nulis inti-intine. Sekawan, impromptu. Yaiku nindakake sesora tanpa ana persiapan apa-apa. Sesora katindakake spontan. Matur nuwun. Kagem tugas wonten dalem saged dipun rangkum materi ingkang sampun Ibu wedharaken. Ibu cekapi semanten rumiyin, wonten kelepatan nyun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.